Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining teman-teman. Hari ini agendanya melihat bersih desa di Desa Wungu Pilang Kenceng teman-teman. Acaranya reokan. Reoke nek gak salah dari Nduren Arjuna Putrohola nanti karo mae karo anakku. Pewanase kentang terayo berjemahan nih. Berjemahan. Yo setengah loronan lah, wis setengah loronan. Lagi jarene iki sik ning etan ning omahe Bu Carek apa Pak Carek ngono. Lah engko diarak mara ning pundene jarene. Lah engko tonton keseruannya ketika di sana teman-teman. Akhirnya sampai juga di lokasi teman-teman. Lagi mbok ki mandek neng ndi ketoke nang ngene Pak Lurah apa perangkat desa aku yo gak ronden ndek mau ki jere ngene Pak Carek. Lah habis ini kok mandek neng satu kali lagi neng punden. Nah, kayak apa joget-joget apa jenenge? Mbak siapa? Mbak sing punya iki namanya Mbah Karmen teman-teman. Jadi aku ndek mau kenal papasan karo wonge. Tapi gak sempet foto. Apa? Iya teman-teman, panas nggone, panas kentang-kentang sing delok akeh pisan. Bakul-bakul ya wis full. Nanti nek pas reoke kita video lagi. Nah, ini tiba saatnya reoknya datang teman-teman. Iki jok mang dinten ya ono ya niki jenek jam 5. Reoknya mau mubeng lagi teko kene. Iki masih persiapan. Nanti kita nantikan joget ganongan dan reoknya. Oke, cah pomes apa ya? Rilo pesare. Ya weh teman-teman. Kita lihat desane ki enak guyonane, enak atraksine. Wis ngono kuwi lho. Naya ning kono. Ade ning kono. Nang nguri dong.
Bareng-bareng kan. selesai teman-teman. Tapi dia Hah? Jangan, kok bolak-balik ngene-ngene. Ngene. Terus ngene. Pegangan. Ini nanti ngambil kursi dulu teman-teman. Oke, mau sudah selesai. Awas pegangan yo. Ini masuk YouTube yo. Lagi ngambil kursi dulu nanti aku nih ngetot nih viral lagi naik pickup PKK. Sing ngarep ki Pak kedua sing ngarep. Iki lewati di kene yo nek. Gak, kok lewati kono. Oh, jeren-jeren. Awas pegangan yo.
jalan-jalan. Iki sudah buyar kabeh teman-teman lho. Iki kayak sapi numpak pickup ki. Surup loh teman-teman. Wong preoke teko kene iki bengi. Wis jam 5 luwih wis surup pisan. Dadi ya wis mbuh. Masuk bukan ya? Kecik padha. Pegangan ya. Pegangan ya. Nah, akhirnya sampai rumah juga teman-teman. Ki mau diantar pakai pickup Pak kedua. Deh. Ki mau oleh pentol leh nukokne pelanggan warung. Pentole sakada 10 ribuan ditumbasne loro dadi 20 ribu. Karo hasile ning kono ki dolan malah disangoni teman-teman. Wonge nek kenal wong akeh seduluran mesti yo rezekine ombo teman-teman. Jadi ki mau anakku oleh rezeki gitu teman-teman. Sing pertama 55.000. Sing kedua 20.000. Sing kedua 20.000 lagi. Sing ketiga ki duwike sing ndek ingi wi tangwane wong ya 25.000. Jan apa jenenge? Akeh seduluran akeh rezeki ngono intine teman-teman. Dadi ojo dadi aku nang warung ngene prinsipku teman-teman. Aku gak pernah beda-bedane uang nang warung. Dadi aku gak pernah dadi wong sing kadang kan enek jenenge wong ning jenenge bakul ngene beda-bedane. Kae nom, kae tuwek. Aku gak suka karo sing tuwek. Aku luwih seneng karo sing nom. Aku gak nyaman nedak karo gak. Nek aku gak prinsipku gak ngono. Dadi semua tak rangkul ning warung guyon bareng. Dadi wong ki sing mara ning warungku seneng ngono lho. Dadi senenge nyapon, senenge ning warungku kuwi. Iso guyon, iso sayuk, iso guyub rukun. Dadi enom tuwek dadi siji ngono. Dadi ora pernah beda-bedane antara enom tuwek ngono. Dadi guyon dadi siji. Maksudnya piye ya? Kan kadang yo enek wong warung mau ini gak kenal ini. Gak, nek ning warungku bukan begitu. Nek warungku gon-gone pusate wong guyon. Dadi kaya aku bareng ki seneng ngejak omong-omongan, ngejak komunikasi antara pelanggan karo aku. Tak jak guyon, jadi supaya wong ki nyaman ning warung, supaya wong ki betah, supaya wong ki ngenal awake dhewe ki oh iya bakule gak membeda-bedakan. Jadi aku gak pernah ndek rasa membeda-bedakan. Malah rezeki sing akeh iki asale teko wong sing wis sepuh-sepuh. Dadi ning kono mau padha nyangoni nyeluk aku, padha kenal ngono kuwi. Dadi piye ya? Aja pernah memandang wong sebelah mata. Dadi rangkulan rayuan selagi wong kuwi apik. Nah, akeh seduluran, akeh rezekine. Rezeki tidak selalu melulu tentang uang, teman-teman. Jadi rezeki tentang kesehatan, rezeki tenaga, rezeki pikiran. Jadi kita ki sedekah.
tidak harus melulu tentang uang. Jadi kita sedekah dalam hal pikiran, sedekah dalam hal tenaga, sedekah dalam hal uang juga boleh. Terus sedekah dalam hal pakaian juga boleh. Pokoknya sak mampune awake dhewe sedekah. Jadi koyo awake dhewe dina iki sehat, awake dhewe dina iki iso maem, awake dhewe dina iki iso nyekel duit. Kuwi ya termasuk rezeki. Jadi rezeki itu tidak serta melulu tentang uang, teman-teman. Ya, jadi tetaplah bersyukur dengan keadaanmu sekarang. Ojo selalu menoleh ke atas, tapi lihatlah sesekali ke bawah untuk tolak ukur. Jadi untuk tolak ukur awake dhewe. Dadi awake dhewe iki iso ning dhuwur, iso munggah ning tangga dhuwur, kuwi ya saka tangga ngisor ngono. Dadi ora mungkin celengkrik langsung ning dhuwur, gak mungkin. Dadi semua butuh proses. Entah itu proses apapun itu, setiap orang mempunyai prosesnya sendiri-sendiri. Jadi tetap semangat teman-teman. Tetaplah semangat, bersyukur. Pokoknya syukur ana awakmu. Nah, untuk vlog kali ini tak tutup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nini ngarep bakul teman-teman. Ki wis jame wis mas 6:30 mombo. Terima kasih. See you next time.